Ya. Mumpung kepethuk kanca-kanca ngene iki wis seneng atiku. Iki kabar gembira kanggo kanca-kanca. Aku lak oleh rezeki. Oleh rezeki iki gak rupa barang, gak rupa donya tapi arupa surat. Surat iki kongkon maca nduk ngarepe kanca-kancamu. Surat wasiat. Lah karo mbok wasiat mbok apa mbok jange oleh bonus apa ngerti. Lah saiki kan akeh hadiah. Aku gak wani bukan nek gak karo kanca-kanca. Seksenono lho ya. Iya. Tak bukake. Oleh melipit ras aku iya. Lengkak-lengkok. Lho, waduh temenan. Lho kok kotor kabeh. Pirang-pirang tahun. Nah, rungokno tak wacane ya. Ono ae. Kon niku lha apa? Gak ngono. Surate pirang tahun. Babat ta, sing penting lak isine apa garo. Isine. Nek menawa surat iki ana kotorane sing mengganggu nang tenaga dibuat dhisik. Ini lho carane. Lho bersih. Oh iya rek. Tak wacane ya. Aku nemu surat. Unine surat. Wah, jian. Lapa wacane. Sik ta. Kon aja rebutan. Iki rezeki gedhe. Mripate kancane keculuk lho. Tak gelir. Kon pengen maca. Saiki Jaswari. Hati lho ya. Wah, iki ya jek rusuh, Pit. Tak kebutne dhisik iki. Lah, iya. Aku nemu surat. Isine surat Masalah kon niku. Aku kepengin ono sini. Lho kepingin kon iso ta? Ngene pun. Ya Cak Pit. Wah, luset ngene ya apa iki? Ya apa? Awak pengen maca ya? Iya rek. Wacanen. Iya. Pitono nemu surat. Isine surat Kono tangane aja celandakan lho. Nek kepengin maca ya maca tapi aturan. Pengen temenan? Iya. Iso? Iso. Lho luset kabeh rek. kami kena keringet rek ku bae kuman. Lho. Lah apa mbok sodokno nang wedi? Iku lho kayak nyuruh. Padane nyarek kali iwak iku ngene. Kotor. Apa lho, Gur? Apa? Kata apa iku, Bos? Tulisane roto. Gak iso untumu ceblok. Iya, kentokno. Ngene lho. Oh, Tengah ya. Iya tengahe. Setengah dicewir. Lah. Bos dah. Kok tambah logrok sih, Bos? Kenakan wis gak. Oh iya bener. Ya ngebet. Nah. Tak mecer. Oh iya. Dulapi ae. Nek iki genah nek iki. Loh. Bos. Wes. Loh, yo iso. Penasaran aku. Ojo ganggu iki.
Pitana nemu surat. Nah. Isine surat. Bos, bos. Aku lak wis kandha ta, Bos. Nek kon kirane gak kuat maca, jok maca. Aduh, ajur iki. Iki gak bom bunuh diri ya. Layang-layang ini kok bom. Siapa iki? Wah, ngene iki njajal. Mosok kena diwaca ning ngene iki. Lah bledos ngono. Carane timbangane bledos, Nah, kuping ditutupi. Nah, ya. nah, tutup mana, Bos? Nah, Kuping ditutupi. nah. Awas. Pitana nemu surat. Isine surat. Ya apa iki, Mo? Ditutupi gak kerungu. Oh iya kerapet tenan nutupi. Laku nutup wis sampe. Ya, Tutupi sisi ae. Oh iya. Murana macane. masalah jek gak kenae. Aku nemu surat. Isine surat Kudu ana ngono lho, Bos. Wis jero. Iya. Nah, si mana. Nah, mana. Nah, Wis. Pitana nemu surat. guru. Pitana nemu surat. Isine surat. Lah tiba anu, Pit. Tak kono to, Pit. wis. Iki malih nek tabuhan ngene malih dadi. Iki sapa iki? Sik, tak gambane. Hah? Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Kon setan. Aku Heeh. aku kaki danyang kene. Oh, danyang kene. Katil apa? Aku Mbak Pandansari. Oh, Mbak Pandansari. Lah perlune. Mau wis, mau. Danyang kene jenenge iku mau. Engko aku kesurupan temen. Kados Pandansari. Engko aku kesurupan temen goblok. Lah sapa? Aku Daim. Jalan Daim. Kok temen kok daem iku lho. Jeneng lah gak masalah. Daim. Daim. Nah, perumurene lha apa? Anu kate ndukung arek-arek. Oh, ndukung arek-arek. Ono karya budaya main njaluk mandi ta gak? Oh, iya. Nang njaluk mandi amplop kudu Si. Iki setan iki musuhe ngene. Gak iso waras iki. Ayo cokot. Cokot. Iki nek gak ngene gak iso ilang iki. Wong menungso kok dikalahno mbek setan. Iya bener. Gak apa-apa. Iya. Gak apa-apa ngene ae dhewe ya. Hei, Lapo? apa sih, Bos? Lapo? Loh, Lah yo menyan. Setane ilang. Setan ilang opo ki mayo ganu setane. Ambekan setan kok wedi kobong iku lho. Bener lah yo menyan. Lho, sapa ki? Iki. Hadirin sekalian awas bom molotov. Aku lek yo ngenteni sepelamu sih. Lah yo apa? Ya jenenge Iya. iki entah. Awake dhewe kan wis ngene iki. Yo. Tak rungokno, sepel durung entek yo ngenteni aku. Yo. Lah aku metuku lek yo sesuai permintaan sing duwe gawe sih. Jalukan aku metu iki, Mang. Oh, jalukan. Modele ngono, jalan sing duwe gawe cak ngono. Oh, ngono. Bos. Wong iki nek ngomong nek ora persis burung Garuda. Jujur Iya. sok licip ini sokan. Lah kon ndelok teko kono nek teko mburi. Lah, Kayak apa, Bos? blu burung. Oh, jalukan. Ya apa. Ngene. Nah,
Anakmu tak seneni. Oh, lala apa? Ngombe nok embong. Loh. Bener. Kamu ketertiban aja. Ambek kanca-kancane mendem tok embong. Lah, Lah anakku iki mendem. Lah aku jenenge kanca ambek terubus ya tak anggap anakku. Ya iya sih. Tak seneni le aja ngombe nok embong, didelok wong gak pantes. Ya ya apa? Mendem ambek kanca-kancane. Mari ngono aku ditawani. Lah nek balik momon purun monggo sampean ngombe ngono. Aku ya mos e. Ya. Wong nuturi kok tambahku melok ngombe. Ya men. Gak gelem aku ngombe. bagus. Miras. Lah terus apa? Aku dhewe sik mendem e. Tak pikir kon mangga ngombe mergo sana. Mari ngono nonton film porno. Nyetel CD kon. Anakku, Nyetel CD. anakku nyetel siji. Tak kanca-kancane jero kamar tak seneni mbek aku. Iya. Cilik-cilik nyetel ngene iki durung wayahe. Kailok. Kailok tak seneni. Ayo metu. Wah. Anake metu kabeh. Lawang tak tutup terus tak delok dhewe mbek aku. Ya. Iku wayahe. Kan iku Sik. ya apa sih? Sik rek ya. Eh. Iki mang permintaan sing duwe gawe. Aku mau 5 menit rek. Kok iso permintaan duwe gawe akeh. Bola balik aja metu sik gak sing duwe gawe njaluk aku ngono. Oh ngono. Iya terus. Mari ngono aku jenenge kanca ketemu awakmu ya. Iya, Mon, ya. Jenengmu lak terubus sih. Beke. Aku ngono ta. Kok sik tak deloki KTP ku sida terus gak ngono. Engko bae duduk terubus ta awakmu. Iya, Bek. Tak deloki KTP ku ya nek sida. Iya. Iya, dadi terubus bener kok. Oh iya. Jaswari ya? Jaswari ya? Nyaimu ah. Eh? Masuk sampe nikah iki ya ro. Sapa? Jenengku iku Momon. Oh. Kak. Kon maca rek gak tau ndelok nggone pasar malam. Kliwon anak genderuwo. Lah iya. Jum ya? Mon tak kandhani. Sapa? Juswari sapa? Jumwari sapa? Jaswari. Jasperi. Meri ku anake bebek. Ah, anake bebek. Lah. Lah Jum iku Ya cocok jum kena jumpa kembali lah Pak. Dapat jumpa kembali apa? Iya. Jumwari. Jumpa kembali bersama Jaswari. Jaswari. Jumpa kembali bersama Jaswari. Lah iki ana sing tak omong rek. Iya. Tak ngomong. Lah ket mangkon gak ngomong. Tak ngomong. Ate ngomong aku iki. Oh iya ngomong. Lah ket mang gak ngomong ta? Lah aku tak ngomong. Oh iya ngomong. Ket masih ngomong ngono. Lah ngomong apa aku? Ya mbok. Aku tak ngomong. Oh iya ngomong kok. Biyen iku lak ono arek. Yo iya. Iya ket biyen ya ono mesti. Ono. Ana terus. Saiki wis gak ono. Omah ta mon. Kon niku dicutel ya Hei. Cerita iku sing apik. Lah iya. Nek biyen ono saiki kan berarti mati. Ngene lho, Mon. Tak contone kuwi iki ae. Zaman biyen. Iya. Zaman biyen iku jek enom. Senom. Ah saiki wis matek. Terus ya, Bos. Matek. Ceritane lho. Ya wis entek mati ya wis matek. Masalahnya kan ngene. Iya. Wong barang iku enak kok akeh sing gak gelem ngono. Kok salah. Iki lho diarep ya. Bener. Cocok apa iki? Salah wong. Dirasakno ya enak, tapi kok akeh sing gak gelem. Lah iku berarti wonge gak tawar. Tawar sih. Durung tawar. Umpamane kon ngono gelem. Barang enak gelem. Gelem. Awakmu gelem? Ya gelem rek enak re. Awakmu gelem? Arep, Pak. Arep. Aku ya gelem nek ngono. Oh ya gelem. Barang enak. Ya nek ngono aku ya gelem nek ngono. Nek aku gak gelem. Lah apa? Kencing manis sih. Kok kenceng manis sih, Mon. Kon kok iso barang enak. Lak manis rasane. Oh iya. Tapi akeh wong sing gak gelem. Kon gelem kencing manis. Pancen kucul kok anjene momoni anjene. Lah perkara manis sing ngono mon kon kandhane. Lah timbangane turu sore-sore. Iya. Ya, Pak. Eh? Ayo bareng-bareng ae. Nanti. Lho nanti iki aku yo melok awakmu. Iya, Bos. Saiki ngene, nek ancene kon gak duwe acara melok aku. Iya. Kebeneran. Surate. Lah, kobong. Oh iya kobong. Sing penting bareng-bareng rame-rame ndelok kanca-kanca karya budaya. Lah iya. Berarti karya budaya iki. Iya. Karya budaya. Kan gara. Melok nek ngono. Ayo bareng-bareng. Ayo.